Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi karo aku di channel Mangan. Aku arep mangan penyetan ditambah karo iki. Saka ngene kancaku. Iki saka ngene kancaku iki. Neng masak mboke jare. Label resep yang kardi, tak kardinya, oke. Resep yang kardi, tagline tahu petis dan telur petis. Nah, ini telur petis ini. Nah, ini tahu nih kemasannya tahu ini. Nah, ini kita. Terus aku arep langsung tak racik ning piringku. Aslinya aku dino iki lagi rambut gawe konten, cuman energi kancaku akhirnya aku nge-review masakane mbok iki. Nek tahune enak soalnya aku semangan, tapi nek neng endok isi aku urung mangan. Nah, iki makanya aku pengen ngrasane pas siaran. Nasine tak suntak ini segone iki. Segruduk. Suntak kabeh. Terus terong sih. Ini penyetan lor Masjid Suciati. Aku lali jenenge, tapi aku kuliah nunggu. Mantep dah telore. Wah, kurang ono sendok ya. Tangane ya. Tak pangan iki telu iki. Oke. Kabeh telu. Kuah iki tak suntake iki kuah iki. Oh. Lombok. Waduh, mambune khas banget iki. Jadi wes soalnya aku orang tahu makan iki. Mesti tak doyan mambune. Nah, di sambil bawang di sambil bawang sepaket penyetannya mau iki. Tak suntak ya kabeh. Iki aku lalapane timun. Wah.
pertama endok petis. Endok petis terus geser ya kita petis. Nah, wis sambeli bawangnya wis. Terus ana timun, ana kol, iki ana terong goreng. Nah, terakhir ayam bakar. Wow. Wow. Untuk toh, nyoki. Wow. Wis nambah nafsu makan tenan iki. Sasa suwe langsung mulai wae. Sadurung mulai ndonga dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Kita wis ndonga. Ngombe sik ben ora sreteng kok. Langsung ciluk. Pertama sego karo sambel bawang. Sambil tahu petis. Wah, aku rasanya bumbu petis ini apa ya? Kayak kurang. Kayak kurang rasanya. Terong gitu lah, sambal bawang. Endok petis ala resep yang kardi. Enak, sumpah enak, mantep rasanya. Tahunya aku seneng, tapi bumbu petisnya aku rasa seneng. Ora aku banget pokoknya bumbu petis ini. Tahunya mantep, soalnya tak cemiris mau. Kalau bar maghrib mau tak cemirisan. Kita saring gini lah, nggak pakai piring. Wah, kuah endok petisnya enak tenan iki. Tak jamin wis. Lakanya sok ya mangan iki. Ngambek iki.
terong, kemangi, sambal bawang, tambahi tambah daging ayam bakar. Mulai mutu, wis mulai mutu.
Aku rasa nggak roso deh. Memang sekolah awal aku memang kurang seneng nek tahu petis. Ya tahu deh, enak. Mangan tahu tok aku ngomong. Matur nuwun aku candas mana seorang arsitek yang wis ngerti kene soal iki wae boe. Nilai siaran kali ini, tunggu video selanjutnya. Wis rampung, sugeng dalu sedulur-sedulurku kabeh.